guys, iwake akeh guys. Lendi guys. Nah, iki apake guys. Anduding iki apake guys. Iki apake. Kang iki anake guys. Anak kang pertama iki guys. Oh, iku besan iki kok. Ancemeng weruh. Nah, iki besane iki guys. Besan. Nah, terus iku kakange yang toko besan iku guys. Iki dulur-dulure kabeh guys iki guys. Nah, terus iki hang iki guys. Abang iki guys. Iki anak tiri guys. Iki anak tiri. Iku putune ancilikan weruh. Hang rada abang, hang rada kemune ro. Hang ana cemenge. Ikau. Nah, terus iki iki dulur teko Manado guys. Ancemeng guys. Ah, iku guys. Ancemeng guys. Iki teko Manado iki. Manado. Nah, iki teko Taiwan iki. Rada putih iki. Iki mari anu iki. Endi arane? Begawe ning Taiwan. Nah, iki buru teko iki. Jadi kumpul kabeh guys saiki guys. Kumpul kabeh mergone anu paran arepan ngawinaken iki. Iku cicite kok. Cilik kok katon mena. Gedekan ya. Endi kok? Iku cicite guys, cilik guys, katon guys. Nah, iki putu-putune iki guys. Cilik-cilik iki guys. Anduding katon. Weruh sing pena. Weruh sing iki putune kae. Nah, iki maning kok. Iki putu hang nomor teko anak yang pertama, iku putu anak yang nomor loro. Hang iko guys. Nah, iko putu hang nomor 3 iku anak iki. Loro iku. Nah, guys. Guys. Durung-durung guys. Ana ngejak gancangan tuh, gancang. Iki arep ngawinaken guys iki guys. Arep ngawinaken. Wile kok. Durung kok bengi arep rabi guys, arep dikawinaken sing serantan guys durung. Guys. Nah. Weruh pena. Iku ang teko Sulawesi guys kok, Anduding kok. Iku teko Sulawesi iku, ang gedhi. Teko Sulawesi iku. Buru teko Nibengai.